segar saking sanggar panggrasan sang bapak pinjung papan pagelaran jauh aja balakan pecon petondo perkadang putra sampun siaga ani teh turunggo wah rogo turunggo budo ais Padahal saking sasana puspinu pagelaran jam ingkang anite turunggo dapyak saking Mandrowo kanton sigrak lan rengginas ingkang krasuk pusaka prajurita yen Cinandra kados Raden Bagus Permati ketebang kanthi angrasa pusaka prajurita kanthi anite tronggo tumuju wonten sasana palunggon yen Cinandra mencorong kadya kuwah kang aman bagi jagat os Padahal saking sasana pusat pinjung papan pagelaran jauh kanton sigrak rengginas soleh perkadang turunggo budaya kanthi anggisik pusaka prajurita yen Cinandra kados lintang Bima Sakti jumlah saking ngadape kekayonan Prabowo Prabu Jelek kanthi dana dening Prabowo Prabu Jelek angrasuk betul sak madya balane kewan alagang sarta kala as as
aus oh oh as out Prabu Jayasregi ais Angrasek betul sak wadya balane kewan alas kang sarbuk ambe kalape para prajurit bantaran ing jroning wana Lirboyo kang samian angkrimi Prabu Krana Sewardana kang badhe ambil diri saka langit ing kraton Kediri out ya ais oh oh out ya Turangga Budaya Pastel Audio Durje para kadang sutradara budaya ingkang sami kehormatan menika kagambarkan dening para kadang seni turangga budaya arak-arakan prajurit kuda 144 cacahe nderekaken Prabu Krana Sewardana saking praja Bantarangan badhe aklamat Dewi Sangga Langit ing kraton Kediri nanging lampahe kabegal dening Prabu Jayasregi sak wadya balane ing tengahing wana Lirboyo kados pundi kepripun para kadang putra anggenipun caos panglipur monggo sami dipersani ngantos titi paripurnaning wagelaran wasana nyuwun pangestu muga para kadang turangga budaya anggenipun caos panglipur tansah pinanggih rahayu rahayu kales ing sambikala para tamtama saha bintara sami lumaksana magita kita ing baris biak biak siap siaga Pastel Audio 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 Turangga Budaya Budaya Turangga Budaya makarya sesarengan Pastel Audio Negeri Indonesia kondange Jawa Timur
Turangga Budaya Pastel Audio. Bisa ketemu wong ayu dadi laku godho ati rintang siang dalu kenorban jiwa raga ngedeng rasa tumetes ing kalbu goyang bisa gorong jatan bisa lolonge atimu suwe gantung goleki liwonge ati ra esok jambi dadi ati sawiji kota lakoni Satya Pandita Ratu Sliramu dadi sisi aku Gustimu iki lae tresnaku bakal kita Turangga Budaya Pastel Audio Audio Audio. Seterusnya
wengi kutha sateruse ning desa-desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani klinceko ucap lunga mangeta Surabaya terus ning Bali mangulon lungonan Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta jebul ora ketemu aduh licinku aja beda aku terus bali nek Semarang licinku ana kandhang la jepulane rusak-rusuk keburu nafsu wagasane montang-manting ragate akeh aku dhewe kagak pateng